Rawan Brahuta. Rawan. Arep tak tamani gununge ngawur ora. Dinteni kene nek kira-kira arep ngajar rak dhewe polo wong loro. Heeh, ya. Men tekan kene, Gong. Heeh. Weh, adalah lagi iki aku entuk dawuh saka Kanjeng Koko Sinuwun Prabu ing Mandura kon nyekel wong kentir-kentir. Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngampen guyu bareng weluh rupane Petro karo Bagong. Waduh, watos wetengku malah. Petro nggih. Ndara Praguta. Wae Bagong ngecewe. Wong kok pate kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kowe. Mbok ya wis ben to wis senengane. Wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa? Nduk, Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Kenapa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Ora asal takon salah cekel engkuk-engkuk. Wah dengkek cengelmu. Mudar. Oh, ampok nggih, nek iso. Nek ora iso nyekel Petro, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh. Ris-risan lho. Lho. Ngopo kowe? Manuke engkuk-engkukan ngono kae. Ora, iso manuke engkuk-engkukan. Mang Cobi, wani ala using tak wedeni apamu? Wo, ora minggat lakon candhak dening aku. Sampeyan mungsuh petuk kewirangan, Ndara. Gusti apa to? Tak kira Praguta jengkol ngoten. Mati aku. Woi. Aduh.
Ayo Kang, ya wah. Tribo Dewa Narpati duwe nareswara Kresna kalanggung tresnani marang Diabanon Jinawi waladal gugu karepe dhewe. Waduh Petro kantong blasa nyas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa Petro. Kowe mbubarke lancur-lancur Pandhawa. Nata Mandura ora mikir grete nenggala jeblok cacamu wae. Bos. Aduh kesel kan. Walah ora ngerti siwun Mandura kok duka tenan. Petro kantong bolong ra minggat saka negara Ngamarta gretel nenggala jeblok ketemu slonong. Nenggala gedhe banget metu. Murup sak obor pucuke. Iki nek ora mulih neng Karang Kadempel modar tenan aku. Aduh. Gong. Delok ngapura ya Lek. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Monggo kowe nek mlaku pupumu mlicet. Apa meneh kon mlayu, Gong, kowe mesti konangan Baladewa. Iki Bagong adine Petro nyunyuk nenggala. Modar kowe. Loh, Gong, ora mati. Kowe seneng ya nek aku modar. Aku ki takon kok, takon. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang di alem-alem kok bareng melayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Wah iya aku ya weruh. Petro kantong bareng ora minggat saka negara Ngamarta gretel nenggala ndasmu. Kowe klepat melayu aku bingungi jajaki lar ndelik nanti iki. Terus nyengklak ojek aku. Ngojek? Walah mesa ora slamet, Tru. Tukang ojek montore Yamaha 75. Terus wah wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune ming 20. Mengrinding nganti diselip Baladewa. Untung ora konangan ya kok. Aku kuwi bejane nang kono kuwi upama ngerti aku ngojek Baladewa ngerti omah ya iki Bagong dadak ngojek barang modar sak tukange ojek. Ah iya. Loloi nenggala. Alhamdulillah selamat tekan kene aku terus. Ya syukur.
Piye iki? Ayo mulih saiki nyemelangi tenan. Nek ora mulih cilaka tenan. Nek aku nek mbangane mulih lu wong modar kok, Truk. Nah aku lho mergane ngene. Hitungane kowe nek wirang kuwi selawase urip wirang, Truk. Mergo wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Mula nek kantri manut aku luwung mati mangane wirang. Oh ya kok. Iya. Kowe bali wirang ora iso nggawa para Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada. Isin ta kowe? Isin. Kuwi kok mbok wis kelet pirang taun kene ana tangga teparu. Lah Petruk biyen tau dikongkon bapakne ra iso ngrampungi gawe. Kowe lara atimu. Isin. Mula nek manut aku luwung mati. Nek mati aja sumelang, mati ki diperang 3 perkara kok. Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama iki matine wong labuh bebener. Wis mati utama, pokoke nglabuhi bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadam swarga pethuke widodari. Oh iya kok. Mati madya ki disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka gumantung perbuatane ning alam donya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk ditampa karo Gusti, sok maning ngramyang manggon ning ngebuk, manggon ning kayu, watu, pendak malam jemah kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Oh iya. Mula nek cara aku mbangane mulih terus kae, Truk. Iya kok. Nek terus ki pokoke aku matine mati nesta. Utama Dik. Kleru kata-kataku. Iya. Mati utama ora usah kuwatir. Ngono ya, Le. Kok ngapa? Kowe maju wani ra kok. Wah, aku cecok ora. Nah, aku trimo ora mati apa-apa. Ora mati madya, ora mati utama, ora mati nesta. Terus pengenmu hidup. Nek kowe kepengin nglakoni mati utama ya lakonono. Nek cara aku wong sing dikongkon kowe aku ane pengikut. Wis. Kikong dompetku iki kekno bojoku. Terus aku pamit no sisan nek ora bari 3 dina kok nyelameti tekan 1000 berarti aku mati. Wis ikhlas, ora ikhlas ngopo? Wong tak niati nglabuhi bapak kok. Sip ngono kuwi sing tak karepake. Kok nek pomo kowe mati ora remuk, isi ana kuwandane kukupen, kuwandaku ya Gong. Dirukti sak tataning panembah. Di kanu ya buntel sarung ya. Wus. Ayo mori kok ya. Ning nek kowe remuk, wis rasah digoleki, pokoke aku dianggep mati ngono wae. Ya. Karo pesen kendaraanku L300 kae. Dol. Kae mesine trontrong tok, Truk. Heeh. Popahyu. Wis pokoke disak dol-dole engko dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, soalnya iki arep semes-semesan. Apa, Truk? Kuwi lho, akhir pelajaran lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, semesteran. Wes karo titip bojoku ya. Oke. Dijapi ra? Rasah. Kok niate dijapi ra. Aku ya rada sir. Iki senengane sapa-sapa kon lho. Arep ngalup sak penake dhewe. Karo golekno gaman, Gong. Oke. Nyo. Kok graji iki piye? Apa? Bendo. Oh iya. Polinggis. Oke. Ya. Maju ana, Truk. Tak dongak-dongake wis lepas sopanane jembara kubure. Dengkulmu mlocot ora. Wong karo aku mati kok. Wah, musuh nenggala ya sida modar tenan kowe. Ayo, Amo Suramrata, Jawrata imbang yen padha-padha. Iki bendoku sinuwun mandura ajangi jembar legane atiku. Wah!
Petruk nyoto pancen kendel tenan. Petruk pancen kendel tenan. Wani napai kridaning nata mantura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mantura. Wis ora usah ngomong. Mak bengok ora. Petruk teng mriki wis wago tekaning pati. Walah dalah wis lah dalah apa? Nyatane wani-wani tenan to. Iki Kyai Nenggala. Amake Gunung Jugruk Sekorasat. Lha lah, iki tau nggo nyolong degan ping 3 rakonangan. Ya. Padha ambuhe. Walah dalah. Sayange marang Nata Mantura Prabu Baladewa. Sayange marang Nata Mantura Prabu Baladewa.